Suryanto Jalan Krakatau. Gimana gini Mas? Ngarep nyuwun request. Lanjut no. Bu Umi Pak Parno kehilangan anaknya yang namanya Nuril 7 tahun. Perempuan celana hijau baju pink. Rambut sebau diikat. Ngilang Eka malah ora dadi goleki muli dhewe. Selendang biru hamung ngenai hati. Iki gamelane Pak Sento, Kak. Nggih. Sawayange barang perodo kabeh. Uga iki mengko aja nganti lali. Tanggal 10 Juli aku balik mrene meneh. Hajatane Bapak Sujat Mustafa, Jalan Genting RW 1 RT 1 Desa Kendal, Mlembem, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Nah, tanggal 10 Juli, Minggu malam Senin. Dikenal kanggo gawe cekeran utang iki. Bulan Juli sentok 5 juta. Ngejatan mendling. Nara tekan batin setiaku. Ya aku rasa diperintah mesti suruh-suruh najiro lo. Selendang biru. Lepono tak neng tak ditabrak baik dari komposisi yo. Tatapan janjimu selendang biru. Ayo kamu juga bertempat. Yeah.
wis lancine tansah dielingke wis lancine padha nindakake aku nusumandu ayahe sedaya tetapi wajib kawule pangeran salat dadi sakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah masih rumah iman tulisan purna yang berjamaah subuh zuhur lan asar salat saya tingatake tindak mungkar maghrib lan isya jam kepe prayogane ditata salat sunahe kasambrana iku perintah agama kelingana ning donya mung sedela satulun tulaga pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga mati Arjuna sogedan butane Sragen Dun iki sing mau digadang-gadang Hizbul Waton lagu Spanyolane Ansor karo Banser Lah iya, ngomong dalange iki ya komandan Bangsel. oh iya Ngono. iya we saikine malah dadi Satkornas Banser iki Lah iya. Ayo digare. iya iki Mbak Ayu teko ora iki Mbak Ayu putrane Pak Sento iki oh lah iya sindene dhewe kok bengi iki kok sinden kok ayu-ayu men ya heeh aku nek pandanganku ora karo sing ijo-ijo ora kok maka lagune apa ya iki Yal Waton saiki sinden telu tangi kuwi ahline kuwi Yal Waton nah macam rono yo dipamerke ora ketang lemu-lemu nek Idul Adha kena nggo apa korbane akeh ya kok Ngono. iya Ayo. Gawe lemu-lemu rene iki jan. Wah. Alhamdulillah tenan. Niki jenenge ngetok-ngetok tuh karo sing nyeki pangan. Nek goleki kok ngene. Goleki napa? Ngumpet mesti. ora kudu ana bantuane kok Lala. lah iya Ngono. iya dan ya Hayal Waton yaitu Hizbul Waton minal iman ada cinta pada tanah air adalah sebagian dari iman hidup Ansor Ponorogo dan salam Banser semuanya monggo dados
didik Mbah Kotrik penjaga panggung nyuwun gending rondo ngangsu. Rondo-rondo ngangsu. Ya, ayo Lin. Iki sing urung maju kuwi ya Lin. Rondo ngangsu. Sing ndang Mas Teguh, pengendange Janah kuwi. Iki Pak Yudi ya rawuh. Janahe malah micet. Hah? Iya. Ndase gedhe kuwi dadi ngantukan. Iya. Medun kok. Mudun nguyuh. Ya. Awet anak wadon dan kuwatir. Ning biasane bapak elek, biasane anake ya malah becik. Ya, monggo. Rondo langsung dados. Opo. Nambah papat. Nar breng-brengan ya ayu, nek klasik-klasikan ya ayu. Ning biasane sing ora kuwi mburine. Iya. Ngono kuwi ya kudune tapaning rasa ning nggon ati karo ning utek iki ya kudu pilah kok. Iya. Ya. Dung tak. Radang dadi. Kempul. Kenang. Awas saya Mas Teguh. Ayo Mbak Ika, keduane gerongane salisir. Ora pisan. Tak itu do nyandak. Kemangsane sing jenenge puncak daripada kreasi kuwi ya bali nang klasik kuwi. Puncak kreasi sing paling puncak kuwi ya klasik ki mang. Lagu Ler Kambang ngono mbu sing gawe sapa nanging kok
langgeng nanti tekan saya ini. Kak, sing durung munggah sapa ya Mbak Lina ya? Mbak Lina sampun nomor dereng. Mbak Asih. Oh Mbak Asih, ayo sih, maju sih ya. Gawe bareng-bareng apa sih pelok barang kelinci ucul tak jamak kanggo gawe ingkang sampun kirim serat mbok menawi dereng kasebat nuwun gunging samudra pangaksama nggih menika acara ini disiarkan langsung live oleh BBS TV. Siaran tunda besok Sabtu malam Minggu tanggal 5 Maret 2016. Juga disiarkan oleh Radio Songgolangit, ugi Radio Pamarintah Kabupaten Ponorogo. Ponorogo. Ponorogo, saking Gemah Surya. Ayo Nduk, ora kudu aduh kelinci kucul, ora kudu kuwi. Pelok barang sing kira-kira suaramu jos tenanan. Iki ya sumbangan saka Pak D Susilo PT Karsa Bayu. Siapa kowe? Ya gue Mbak Asih. Langganan ya. Ayo sih. Napa pilihane? Tetep aduh kelinci kucul iki. Anu wae payem tur ngono kuwi. Kuwi gending duduh bawa ladrang. Aku seneng mau garap ladrang sang lelono iki pendangane 3/4 ben Hatmanto mumet iki mengko. Ora wae bocah cerdas kaya Isane Gurindam. Gurindra. Ayo anu Asih. Jenengmu iringane kemuruk dhewe ya Pak Apik. Maksudnya sarung nyawon temu-temu ning grandi. Kok dikira nyanyi gender. Sarane apik kok ora becak. Hubungannya apa? Panjang nyawane. Ndek bojo sih. Nggih, pangestune. Dana. Sampun. Pira? Setunggal. Ora petik. Pripun? Ora mung dhewe kok. Sing rapet arek. Oh ngaten. Mangka Kadengaren ya kok wujud kabeh. Nah. Bawa ora ngomong tak. Apa ini? Rokoke jingasu. Iki kok saru ngono lho. Iki lho. Kok jingasu. Nek ngomong ki senggenang ngono lho yo Iki jeneng lho loro telu papat rokoke jenenge jingasu. Jisamsu. Oh, jisamsu kok keliru aku. Orang genah lho. Jingasu. Ngelor ngidul Wayangane kaya ngene iki esuke ora krasa kok. tepung Kleru iki kelan gendere. mongke Kudune dikikir bentar ono. Dane gowo kikir Mbah Taruno iki gendere. Saipo bunga Suarane sindene. Kurang pas asli. rasaku Neng laras aja
putrane Pak Kondang Sutrisno. Jenenge Mas Kiwan Sutrisno. Dalang Troling ya ora awuh. Nah, ana meneh sapa sing beduk dalang sapa kuwi? Ponco Siloh. Bayu. Ponco Bayu. Wisikan gulingan 5 sindene warayang. Udute jing asu teles. Ngobong-ngobong congor ya enak temenan sih. Lah iya karuan. Bugale kaya iki lho. Sama sapa? Kon jajal sih. Salam. Coba terjemahkan laguku ini ya. Pakai bahasa Jawa. Anjir. Bangun tidurku terus mandi. Ya. Tangi turuku terus atus. Tidak lupa menggosok gigi. Ora lali sikatan untu. Habis mandi ku tolong ibu. Bubar atus ngewaki mboke. Membersihkan tempat tidurku. Ngresiki tempat turuku. Oh, turukmu. Lah kae turuku ngono. Tempat tidurmu. Nah, jebakan-jebakan Batman kaya ngono kuwi. Lanjut. Langsung bae ya. Sore dirampungke lah. Sing dari sampeyan sing bayarane paling oke kowe kok sih. Dane aku entuk komisi lho sih. Pripun? Komisi C. Oke, lanjut ya. Di aransemen Bali. Monggo, dados. Yap.